Wes nasibe kudu kaya ngene. Duwe bojo kok ra tau ngepenake. Seneng muring ngomongane sengah. Berisik. Ora enak-enaki sedunia. Masalah. Yang penting kan happy. Wes aja nyanyi. Reja ning ndi iki? Rak mara-mara. Saya tinggal wong jajan wae. Lah aku ora nggo duit e. Piye? Saya ambil menu aku. Enteni. Loh, ning ndi iki? Tanah wis Sandi, malah aku ditinggal. Wes kena kene sik tak wong jajan. Oke. Tumbas, tumbas. Jadi aku mau jajake. Aku kan rak ngomong cek tak jajak ngomong kue tak kang ngetrecetok. Kita jaluk Siti. Siti. Aman tuh gede kalau. Ya mau wis tak kandhane aku kurang nggo duit. Wis tak jaluk Siti. Endi sih lan ambek Sandi. Goleki mumpang sik sirahku ngelu. Siti. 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 Nah, kan suarane. Siti. Siti. Emak. Siti. Emak. Emak. Siti. Mama. Emak. Wis wis. Mas, pecah cilik. Senang kecil cilik. Kowe iki ogek cilik tapi lemu iki sebenarnya ana apa ta? Aku kan lagi ngombe esku dirayek Sandi ya. Lah aku nek ngeroyok ajak Siti sing oleh. Tidak ese. Agak teko malah melu. Di kowe. Rejak segel. Ana apa iki ana apa Ana apa? Iki lho jadi jaluk es Lana tapi Lana mau ngai. Lah iku kan esku. Mbok jaluk sithik wis ora oleh. Wes. Ini ya. Aku kan yang cut bareng-bareng, dolan ya bareng-bareng, ora. Mau sekolah ya bareng-bareng. Duwe pakanan ya dipangan bareng-bareng. Kowe duwe pakanan, Sandi yo dikai. Sak balike Sandi duwe pakanan yo Lana dikai. Dipangan bareng-bareng, aja dipaili, dolan bareng kok dipangan dhewe. Wes saiki mau ndi ese dhewe bareng-bareng. Nanti mau ese Didi ese ndak mau. Oh, digoreng aja. Reja!